Ayolah dijogo sudah terus. Bah, putune dijogo bah. Ojo sampai metu kok malah bah. Iya dong, sabut dong. Yoi. Wahyu Anom Saputra, saya audio sound system bersama Agro Channel, MTNF Channel dan juga Kota Channel. Matur suwun. Thank you.
kerja bareng bersama Wijaya Audio Sound System, juga ada Kapro Channel, MTNF Channel, Vodka Channel, Matur Sup, Pulang Channel. Prasasti lus Wantoro Tanah Jawa nyoto papane satrio pecah godho nganti mutah nelutiro tengok perang alati kusumon dengan bangsa Blitar nyoto salah sabiji kasatria tosno pangane supriyati bos kalupa angsote Kuto Blitar tadi papan lapuwe Aryo Bima putra paring asma Budi Joyo More rahayu ning bangsa Dwi warna tetumpul pucet kehadiro Merdeka 17 Agustus 45 Kutha Blitar nyoto salah sabijine kasadian nyoto senopati Suryati bos kalupa asmane Kutha Blitar tadi lelakuwe Saputra kerja bareng bersama Wijaya Audio Sound System, juga ada Kapro Channel, MTNF Channel, Vodka Channel, dan Pulang Channel. Sinatai prasasti Nuswantoro Tanah Jawa nyoto papane satrio pecah godho nganti mudah nelutiro tetelot perang alati kusuma dengan bangsa Kanato salah sabijine kasatria nyoto senopati supriyati bos kalupa asmane Kutha Blitar tadi papan lelakuwe Aryo Bima putra paring asma Budi Joyo More rahayu ning bangsa Dwi warna tetumpul pucet kaliro merdeka
Agustus 45 Kutha Blitar nyoto salah sawijine kasatriyaan nyoto senopati Supriyati wus kalungko asmane Kutha Blitar dadi papan lelaku Wijaya Audio Sound System puji marang rasyane Gusti kang lumantar mitra sami kakung putri kang sami aper sami putra kita kesenian ingkang sampun naluri rakitane gendeng jati Wahyu Atok Saputra ingkang paringan asma Bumi Gusti tansah paring nugroho Wahyu Atok kalesone
semono nganti bisa nuturke tresno ditambah tiwas detoko nanti tombo sejatine ora liya mung awake dhewe ora maido bisa nuturke tresno kita tiwas tetep larane nangis tombo sejatine ora liya mung awake dhewe Wahyu Anto Saputra Jos Wijaya Audio Sound System bersama Upload Channel dan juga MPFF Channel, tak lupa juga Buka Channel, Matur Suwun dan Goyang Channel.